Nggih, Pas monggo. pas April niku Ibu kita Kartini. Iki sing duwe Widya Laras. Oh, Widya Loh, Laras. apa? Oh, Manunggal Laras. Tak pikir Widya Laras. Campur sari kabur kanginan Manunggal Laras toko Sanggeran. Yo, ado-ado kene kono lek mau gelondong ya. Jan. Rasain lu. Rasain lu teko Sanggeran rene saking bot-bote kepingin campur bola-bola kulon ya. Anjen ngapunten Bu, sing saiki iki akeh bola kulon anjene saiki iki. Etan urung ben, waktine ngono akeh ngetan ya ngetan ya. Kula nyuwun Monggo klasik. dipunaturaken. Nggih, langgam jenang gula. Oh, jenang gula nggih. Golek sing lawas, kabeh-kabeh kok anyar. Kula tak lawas-lawas. Nggih, nggih. Lho, lah sing lawas iku sing jeneng kula kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani tak samono aku tetep tresno lan tetep setya ya Kang Mas dereng nate gawe gelo lan gawe kuciwa ning saiki bareng mukti kowe kok njur malah lali marang aku Siti kowe nesu terus ngajak padu jok ngono aja ngono Hae Bu. Hae didelok, hae. Lah kono hae, hae mledhe ora ro. Ya sik tak takon aku Bu. Wong mek takon apa elek wong takon ya Bu ya. oleh ae Pak takon apa ae oleh lek mbak Sampeyan mrene dikongkon sapa? aku rene dikongkon awakku dhewe Oh sampean dhewe. Terus rene arep apa? arep apa-apa arep Ya. iku mang aku wis mari teko-teko wis anu Andin, cair heeh. selak luwe aku budal jam 10 Aku emang terus tiba. mikirku ngene. Bu Kartini iki tipe Piye? aku kono ngomong jare tipe jare embel gedes saking ora teko. Lho. Agembel lah paling Ya, teko. paling saking ora gelem teko mek ngono tok. Lho, Ya. teko saking ana anu ndek embung. Iya gak apa-apa. Iya. Ini grup iki paling santai Bu, bebas wis. Teko ya kono, ora Ora ya teko kono. Kae main. Grup santai. Iya, grup santai. Ora butuh ketua, ora butuh bendahara Wis wis. gak usah rebutan dadi ketua. Iya. Wis ora ono bayarane. Iya ora ono bayarane. Lah, iya. Wis pokoke sing gelem nyang ya Nah, ayo wis joget-joget nyanyi ngono. Nyantai pokoke Heeh, wis. santai. Terusnya ya Bu ya. Apa kowe pancen ora kelingan jamane dek biyen ya Kang Man susah padha
Baturana Pak Nan. Baturana kuwi. Loh, wani joget ora Pak Nan? Gak wani. Pak Takur. Baturana kae rondo kae. Tak olehne duda. Ayo. Kae rondo kae. Ayo Pak Marno. Padha dudani. Lo. Ambo. Ambo tetean. Ada pada Pak Muin. Wah. Pak Muin saya nyawer yo. Nandang susah. La. Oh ya. Kancane. Oh ayo Pak No. Oh Tetap terus. Lan tetap setia. Yo Kang Mas. Dereng nate. Gawe gelem. Gawe kujiwa. Ning saiki pangmu kowe kok njar malah lali marang aku sithik kowe nasu terus ngajak aku aja ngono Pak Parno. Ha, bloko suta ae lak ya ngono ya wis terus terang ae. Abana kilo Andi ya. Ya gak apa-apa jarene. Cocok. Iya. Bunga susah padha dilakoni Bunga sus